Dek. Lah joget lek. Burung nyondok yo leponi ketun makan bani nyondok yo sing durung ora resik-resik to ya wah yang isang engine isang wis jimplak Panen iki. Hah. Ombenane siopet. Entek, Lek. Nah, iya iki. Piye iki lawang iki? Rusak iki. Oke, wah, iki panen iki. wah tekan-tekan kok madhep ya wah tak ajali kampret kek kan karo campuri puyar karo bodrek wah tenggelang ini wah kandang ngopo nono pitike manis gian yer kampret Lu. Dok. Kira jekeni, Dok. Masuk disadar. Untuk keju lah. Oh no. Nanti jeh. Oke. Masuk Pak Eko. le kampret Weh, diam, Bro. Diam. makai kok gampang semuanya mangan ae kan apa man kok kira goyang Kurang gizi. mantuk ya ambek tegan campur puyar karo bodrek Masuk. Piye? Njaluk piye? anu ae pakani sik Yo, terus nah oke, wis tenan Suwe iki marang tegal kono ayo. tegal nganu lor rumah Betul. segoro Yo, lor rumah kidul rumah dadine lor rumah nanti bener. Ayo. Super peyang wah ki enjen kok nek aku le nyopir Wah, aku jengking bobrok ya lambungen. alah enjen barang kok menyus barang kok duh Pitmu luwes temen iki wah. oh iki iki 80 juta ndarani ne Ayo, tantar yuk. Urip ora? apane iki lek ora urip Coba. motorku baru loh motorku baru Goblok ya. kampret kok bonceng ora midon kampret wah motorku rusak iki Berangkat. Ayo saya. Ayo. Kan wah. Kan ndi lur? Ono bodrek karo piyer. Oke. Yo. Sing posisine Amek sing ndak ae sing ndak ning degane sing mlenuk sing legem Wah. sing madu. koyo rondo anak. Telu. Wah, masuk Pak Eko. Tenan. Masuk Pak Eko. Anake wong tani yo ngene iki. Bendinane yo ngarit. Nek gak ngarit yo wedhuse rek pakani opo iki. Hati iku Masuk Pak Eko. Mumpung durung londo yo. Nemoni ketun
Toro rek rot. Ngono. Toro rek rot. Ah, iki. Dhewe iki. Rame gile. Ayo lek. Wah, iki. Aneh. Masuk iki. Nyol. Nah, iki. Ayo. Bojai, bojai. Oh siap Pak Kampret. Siap. Bojai. Oke, campur puyar karo Wah, ngopi iki nang gantok omah. iki. Ono wujud lintingan sing wedi. Wah, iki. Wah, seger iki. Cocok iki. Iki yo adil banget. Tur began kabeh. Anjir. Wah, si Masuk tenan. iki. Masuk. Nah, ngene ae. Kuwi njogong isor. Oh Engko nek ono siap. sing duwe barang, Oh, bayari siap. sepira ono sing duwe iki. Oh iya, siap. Njogong isor nek kok wae obo-obo nang wong ya. Oh, Aku siap. tak meneh. Ning cepet, Pret. Oke. Ojo kesuwen nggo motorku sing kok anjen ndak nganu. Hilang. Pemandangane piye? Masuk iki. Sekarang gua wong tani. Ya anake yo ngene iki. Anake wong tani. Gak ro. Peduse men mana akeh ngene iki. Kesuwen le. Pancagane ndi iki? Wah, Wah, hebat. kok iso meneh. Sadok ya. Anake yo ngene iki. Anake wong tani. Lek kampret, Gak ro. kampret. Peduse men mana akeh ngene iki. Sing duwe. Hey, boyfriend. Yo. Bapakmu kowe. Kaya-kaya sekali ngono aku, Fred. No, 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 no.